Terus ana contoh bebasan Jawa lan artine. Abang-abang lambe tegese guneme mung kanggo lamis-lamis. Loro adol lenga keri busike. Tegese wong kang andum barang nanging dheweke malah ora keduman. Telu ana babang sumimpang tegese nyingkiri sakabehing beban bebahaya. Lanjut menawi ana pepatah Jawa Saloka. Saloka yaiku unen-unen kan ajeg panggonane lan ngemu surasa pepindhan. Dene sing ngemu surasa pepindhan iku wonge lan iso nganggo pepindhan kewan utawa barang. Contoh Saloka utawa pepatah Jawa lan artine. Asu belang kalung wang. Tegese wong ala utawa wong asor nanging sugih. Artinya orang jelek, rendah atau jahat tetapi kaya. Sing keloro, ana asu gedhe menang kerahe. Tegese wong luwih dhuwur pangkate lan luwih gedhe penguasaane. Biasanya menang perkarane. Artinya orang yang lebih tinggi derajat pangkatnya biasanya menang permasalahannya. Telu, ati bengkong oleh oncong. Tegese wong kang duwe niat ala ana sing nyaruki oleh datane. Artinya orang yang punya niat buruk atau jahat ada yang mendukung dan mendapat jalan. Iku mau penjelasan saka kula Mas Bram. Dening sakabehe awakmu kabeh ana sing durung paham utawa durung dimengerteni, awakmu gak apa-apa banjur takon-takon apa sih paribase niku, tegese apa sih contone ana apa wae sih peribahasa niku. Nah, awakmu kabeh iso takon-takon ning aku. Nggih, sekedap mawon penjelasan kula dari Kak Bram. Muga-muga awakmu kabeh iso ngerti, tetap semangat lan bisa entuk biji apik ing sekolahan. Matur suwun.